Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adadani amillahi wa ifdalih. Hadirin sidang jamaah setia Bumi Sholawat dan para pemirsa TV 9 di mana saja berada yang diberkahi Allah. Alhamdulillah, kajian di malam ini ditandai cuaca cerah, sedikit panas. Mudah-mudahan cuaca cerah ini sebagai pertanda baik bagi kita semua. Salawat serta salam mari kita limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan untaian doa. Mudah-mudahan sekelumit ilmu yang saya berikan pada kajian yang penuh berkah ini senantiasa dijadikan nilai tambah dalam rangka peningkatan kualitas iman dan Islam kita ke taraf yang lebih baik. Kan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada ma fi ilmi Allahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma salli wa salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada ma fi ilmi Allahi salatan daimatan bidawami mulkillahi tambah hati eko lima sawarnane maca Quran angen. Kangen sakmaknane kaping pindho salat wengi lakono kaping telu wong kang saleh kaping papat iku weteng kaping lima dzikir wangi lamun salah sijine sapa bisa ngelakoni insya Allah Gusti Allah ngijabahi. Alhamdulillah, sedaya sing rawuh kula dongaaken barokah umure, barokah rezekine, barokah anak turune. Kajian malam ini bertema cukup spesial, Allah yang Maha Pemberi Rezeki. Tak ada setetes air pun masuk ke mulut kita kecuali atas izin Allah. Apa saja yang menjadi rezeki kita pasti tidak akan luput walaupun di dasar laut yang paling dalam. Stop. Pak. Sampean gak usah mamang. Sampean gak usah cilik hati urusan rezeki. Rezeki ki ana sing ngatur. Urip iki ana sing jaga, ana sing nyukupi. Allah Subhanahu. Sering saya sampaikan dalam beberapa kesempatan, kunci hidup berkah, kunci hidup tenang dan sejahtera adalah bergantung kepada Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa wali-waline Allah iku mboten gadah wedi, mboten gadah susah. Polahe tauhide bener. Bersandarnya dan bergantungnya hanya kepada sing gare urip serba ketakutan, kecil hati. Karena menuhankan selain Allah. Bener gak nyembah reco, gak nyembah gunung. Tapi hari ini banyak orang yang mabuk, insyaallah, krono donya brono. Melek motone sing dipikir donya. Nggih mboten? Kate mapan turu sing diangen-angen. Milih mantu ukurane hati. Kalau kula kali sampean jujur, mentale wong saiki mental kebendaan, sembarang diukur materi, pada letak kebahagiaan bukan di istana, letak kebahagiaan bukan di mall, bukan di tempat hiburan, tapi letak kebahagiaan adalah pada hati yang dirahmati dan dibimbing Allah. Salah satu tanda seseorang hatinya dan dirahmati dan dibimbing Allah, punya satu keyakinan yang kuat bahwa urusan rezeki itu sudah diatur dan ditanggung oleh Allah Subhanahu wa taala. Pak, tak ada setetes air pun yang masuk ke mulut kita kecuali atas izin Allah. Tolong nek ana tanggoe sekarat ya. Sampeyan talkin. Sampeyan besik lho kupinge Allah. Untuk menguji ini, sampeyan golek madu, sampeyan tetesno. Duk lambe ini sampeyan tetesi madu. Nek madu sing halus itu dilepe, alamat iki entek kontrake. Tapi nek madu yang halus itu masih ditelan, insya Allah masih ada umur. Understand? Tak ada setetes air pun yang masuk ke mulut kita kecuali atas izin. Apa saja yang menjadi rezeki kita pasti tidak akan luput walau di dasar laut yang paling dalam. Stop. Tapi santri-santri bumi selawat gak cukup pinter, kudu cerdas. Walaupun rezeki ku sono jatahe, kula kali sampean wajib ikhtiar. Kita diberi akal, diberi mata, diberi tangan, diberi kaki. Sehat akalnya, sehat jasmaninya. Jangan sampai kita menjadi orang yang bergerak mundur setelah memahami gak gelem nyambut gawe. Pak. Pak. Walaupun jatah wis ana, kudu gelem krembya-krembya. Karena Allah itu bila memberi hambanya senantiasa dilihat persiapan hambanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mbok menawa sampean kula dongakno sugih kok durung hasil, sampean kudu khusnudzon. Barangkali sampean belum siap untuk menjadi orang kaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampean tak dongakno tuku Alphard kok gak hasil-hasil. Polahe durung duwe garasi. Sebab nek montore teko dilik, garasine kari iku gak tambah bahagia, tambah ruwet. Enak-enak kelon glodak tangi. Masya Allah, uang ini gak potongan sugih, nggo delek duit 100.000 lho bingung. Ya dikemiteni, tindih bantal, ditulis awas harta. Diungaki balak-balik. Pak, nggo nduk omah latihan pidato ya. Apa saja yang menjadi rezeki kita pasti tidak akan luput walau di dasar laut yang paling sejalan dengan pesan suci Al-Quran. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustauda'aha kullum fi kitabim mubin. Sadaqallahul adzim. Dan tidak ada satu binatang melata pun di bumi melainkan Allah yang memberi rezekinya. Dan dia mengetahui tempat berdiam binatang itu dan tempat penyimpanannya. Semuanya tertulis dalam kitab yang nyata. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pak, kula kan diunjuk rasa wong. Kula niku sali sak joge ngaos teng sampeyan rejeki kula tambah saweret. Niki napa wirite kuwalik? Napa malaikat ngedumi niki lali kali kula. Ya kiai ngomong wong ya untuk sabar. Saya jawab, malaikat di dalam melaksanakan tugasnya tidak pernah salah. Setan selalu melakukan kesalahan. Sedangkan manusia bisa benar, bisa salah. Maka sangat membutuhkan nasihat. Pak. Setengah tandane wong sing selamat lan diselametno Allah, hatinya ada ruang kesediaan dalam terima nasihat. Bahasa pojok kampunge iso dituturi. Sampeyan tak dongano tauhid bener. Prinsip kuat. Urusan rezeki wis beres. Ana sing ngedum, ana sing nyukupi, ana sing jaga, yaiku Allah Subhanahu. Nek keyakinan sampeyan ngono gak dihasut nek wong, Pak. Gak duwe iri. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustauda'aha kullum fi kitabim mubin. Mulai ketika Nabiullah Ibrahim ditanya oleh pengikut setianya, "Wahai Nabiullah Ibrahim, apa rahasianya sehingga panjenengan ini menjadi kekasih Allah, nek ndonga mandi?" Nabiullah Ibrahim menjawab, "Aku luwih ndilikno undangane Allah daripada undangane saliyane Allah. Aku luwih ndilikno perintah-perintah Allah daripada perintah sakliyane Gusti. Aku gak duwe ati mamang lan kuatir karo perkara sing wis dijamin Allah." Iku urusan rezeki. Aku gak duwe ati mamang lan kuatir karo perkara sing wis dijamin Allah. Rezeki wis dijamin apa durung? Pak. Sing nomor 3 wantepan maneh, diteteno. Jare Nabi Ibrahim, aku nek mangan goleki kanca lan tangga. Iki rada abot iki. Aku nek mangan goleki kanca lan tangga. Tak angen-angen. Di zaman Nabi Ibrahim rumah masih jarang, Pak. 10 kilo, 20 kilo jarak. Iya saiki kita nggak mepet-mepet luwe perumahan. Omahe sak bekupone doro cilik-cilik. Kira-kira sing nomor 3 iki lho sampeyan sing nglakoni nek mangan golek kanca lan tangga. Abot. Golek wong poso akeh wong kuat, Pak. Golek wong salat dalu akeh wong kuat. Tapi golek wong sing kuat lan bersedia berbagi kesejahteraan dengan sesama, rada angel, Pak. Percaya napa mboten? Rata-rata wateke dasare menungso nek oleh enak dipek dhewe. Al glelemu al menengu. Al glenggemu menengu. Nek oleh gak enak, soro kerja bakti ditum-tumno. Pikirin dik yo ewang ngono mikir. Susah dik. Durung tumon kula nek wong mara nuwun sewu Gus Cilik, Gus Ali alhamdulillah. Berkat donga panjenengan kula oleh arisan Gus, monggo paron kali sampean. Durung tumon. Umur kula wis 60 punjul durung tumon ana wong. Assalamualaikum yai, alhamdulillah hasil yai. Asal rezeki 50 juta yai, nuwun sewu paron yai selawe. Jadi rata-rata menungso nek gak enak njaluk kerja bakti. Nek enak dipek. Bisa dilanjut. Iki tauhide kula benakne cek top sampean. Wong nek tauhide bener akan percaya diri dan punya harga diri. Pada suatu hari Sijine dina nek paham ya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkumpul dan memberi pendidikan praktis kepada para sahabat-sahabat beliau. Beliau bersabda, "Aku ingin menceritakan suatu kisah tentang rezeki kepada kalian." Kisah ini diceritakan malaikat Jibril kepadaku. Lantas beliau bersabda, suatu ketika Nabi Sulaiman alaihissalam sholat di tepi sungai. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong Nabi sholat, sepam gak sholat. Mboten enten Nabi Rasul sing tinggal sholat iki mboten enten, Pak. Saiki akeh wong ngaku makrifat tapi gak. Coba percaya ya. Suatu ketika Nabi Sulaiman alaihissalam sholat di tepi sungai. Setelah sholat, beliau melihat ada seekor semut sedang berjalan di atas air sambil membawa daun hijau. Allahumma sholli ala Muhammad. Beliau Nabi Sulaiman yang mengerti bahasa binatang. Jadi Nabi Sulaiman itu duwe mukjizat, mengerti bahasanya binatang apapun. Mendengar semut memanggil-manggil sang katak. Hati semut itu nyeluk, jadi nyeluk kodok. Cara saiki nyeluk Grab. Nyeluk apa? Nah, cuma dulu kan belum ada digital dan aplikasi ya. Tangan-tangan kisah ini mboten heran nek saya kena digital aplikasi. Bingen niku nek kula tuku rujak nang Tanggulangin leren santri kula kengken, Pak. Saiki mau tik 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 tik. Lah nek sing tuku ngono-ngono gelis didoli karo sing dodol. Apa? Wah, niku langganane pisan. Sampeyan tuku apa saiki wis gak usah budal dhewe, Pak. Kari tik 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 ayam nelongso. Setelah tak teliti ayam nelongso, banyak gak ono tunggale. Hati tunggu-tunggu nduk piring ngono ijen. Tak lama kemudian muncullah seekor katak. Lalu katak itu langsung saja menggendong semut dan masuk ke dalam air menuju seberang sungai. Artinya nyabrangno yang disabrangno. Bener cara saiki Grab itu bener. Ada apa di seberang sungai? Semut itu menceritakan kepada Nabi Sulaiman bahwa di sana berdiam seekor ulat. Wahai Nabi Sulaiman, di sana ada seekor ulat. Ia menggantungkan rezekinya kepada semut. Sehari dua kali aku diantar dua malaikat ke seberang sungai untuk memberi makan ulat itu. Demikian semut memberikan penjelasan kepada Nabi Sulaiman alaihis. Siapakah malaikat itu? Takoni karo so malaikat itu. Wahai semut, tanya Nabi Sulaiman penuh selidik. Semut menjawab, malaikat itu adalah si katak sendiri. Malaikat menjelmakan dirinya menjadi katak yang kemudian mengantar aku menuju seberang sungai. Jadi sing gendong semut nyabrang iku mang bentuke lahire katak. Hakikate setiap selesai menerima kiriman daun hijau dan memakannya, ulat tidak lupa memanjatkan syukur kepada Allah. Jadi ular sing nemu rezeki ku juga alhamdulillah rabbil alamin. Maha besar Allah yang menakdirkan aku hidup di tempat ini. Pada akhir cerita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan komentar, jika ulat saja yang hidupnya seperti itu, Allah masih tetap memberikan makanan. Apakah Allah tega menelantarkan umat Muhammad tanpa rezeki dan rahmatnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki wong sing ngerti wis cukup, Pak, gak tak keterangan mana ya. Lah nek uler sing kaya ngono iku dijamin rezekine. Apa maneh menungso sing oleh SK sebagai khalifatullah fil ardi. Sing dikai akal, nggih mboten? Hati, tangan komplit, sebaik-baik kejadian. Allahumma sholli ala Muhammad. Amat ponga dan bodoh bila kita tiap hari merisaukan urusan rezeki. Sebab rezeki ono sing jamin, ono sing ngatur, ono sing nyukupi. Bisa dilanjut? Bisa ditingkatkan satu strip? Agar kajian malam ini berbobot dan berkualitas, mari merenungkan satu hadis beliau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Agar setelah kajian ini ada semangat baru, gairah baru, kesadaran baru. Kita menjadi orang yang berjiwa besar, berpikiran besar, gak duwe rasa wedi lan susah urusan rezeki. Paham napa mboten ini? An Anas bin Malik radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal Man ahabba ayyub satalau fi rizqihi wa yunsa'alau fi atharihi falyasil rahimah. Muttafaqun alaih. Dari Anas bin Malik radhiyallahu an bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang merasa senang diluaskannya rezekinya dan dipanjangkan umurnya, maka hendaklah dia suka bersilaturahmi. Muttafaqun alaih. Pak, silaturahmi ini makin hari makin banyak dilupakan kebanyakan manusia. Jok jajak dina biasa, wong dina becik mawon riyaya. Iku wong silaturahmi karo sing delok bedes, rame sing delok. Taman Safari ku nek riyaya Idul Fitri rame padahal karsisi tunggano. Yo mbae sak putu-putune mrono kuwake. Mbae ceramah agama bareng delok bedes, ya iki nak mbahmu. Tak angen-angen, aku tak angen-angen meneng tok kene. Lah iya wong-wong ndelok bedes bayar gelem. Dikai ngaji kiai didudul ilmu sing kanggo selamat sangune selamat donya akhirat lho gak bayar. Dikai ngombe susu karo kiai ini susune rada encer demo. Lho Gus kok mengalami penurunan ngene. Tangan-tangan. Sama sing ngudek diseneni cak toye masyaallah. Kula nggih sampeyan apentes jurus wak bolok ta. Ndelok bedes lho bayar. Iki dikei ilmu sing kanggo sangu gak kanggo donya tok. Ya kanggo sangu nduk donya, kanggo nduk kuburan, kanggo nduk akhirat. Ngrasakno bayar wong nedon rimo enggak. Pak. Zaman serba kuwalik jan ini. Padahal dawuh Sayyidina Ali, aku gelem diperintah apa karo wong sing tahu mulang aku walaupun sepotong bismillah. Pak. Bala-bali tak terangno niki. Mbah Hasyim Asy'ari menjadi seorang ulama besar pada zamannya. Ahli hadis. Pendiri pondok pesantren Tebu Ireng Jombang, pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama sekaligus sebagai pahlawan nasional. Niku prosesnya panjang, Pak. Mboten baru dadi ngono, mbot prosesnya panjang. Kadang-kadang kita tidak melihat prosesnya. Mbah Hasyim oleh khidmah kepada gurunya Syekhuna Khalil luar biasa. Sampai ngedusi jarani. Ngasuh jeding, ngecek-ngecek. Nah, santri-santri saya iku ngerokoki kiai disedot. Rokok kiai sedot, baru kiai tetep. Ya apa iso ilmu sing manfaat, wong gak bondo. Wis gak bondo, wis cangkolan. Sejarah Mbah Abdul Karim Lirboyo. Sejarah Syekh Iksan Jampes. Sejarah Mbah Romli Tamim Rejoso. Menjadi orang besar, menjadi orang soleh begitu, sampean kudu ndelok prosese. Perjalanannya niku lama, mboten baru sekali gesek jadi, Pak. Paham napa mboten? Saiki usaha, Pak, gudang garam, go public. Aja didelok saiki. Asale biyen iki Cinoe besek, napa? Besek bangkrut, tangi maneh. Bangkrut, jarum juga begitu. Kadang-kadang kula kali sampean mboten gelem delok proses, Pak. Ono kiai alim, oh, prosesnya panjang, banyak belajar soro. Senin Kemis gak tau leren, bengi tirakat, tasbih dumetno. Ah sampean iso alim ya, wong gak tau ngumetno tasbih, ngumetno pentil. Nikmati proses, ikuti proses. Masih roti sing cakotane gamoh, iku prosesnya panjang, ngudhek iku suwe, Pak. Nggih mboten? Nggih. Baru tepung kok baru dimasak gak diulet nggih mboten sak dadi roti, Pak. Bon, sampean tak dongakno jembar rezekine. Dawa umure. Langkah cerdasnya. Ndaklah panjenengan mau bersilaturahmi. Tak jelas nih. Kalau ada orang mengeluh karena kemiskinannya, lah Masya Allah kok susah, susah, buntu kabeh, buntu kok uripku iku buntu. Kalau ada orang mengeluh karena kemiskinannya, maka cobalah dia mengadakan introspeksi. Mawas sejenak sejauh mana dia itu telah memperhatikan keluarganya dan mengadakan kontak keluarganya, yaitu silaturahmi. Santri-santriku bumi sholawat kok rezeki ini seret iwai, coba diam sejenak, istirahat sejenak. Gerabak jidoke. Punapa panjenengan sampun silaturahim marang kerabat-kerabat panjenengan? Karena salah satu sebab melimpahnya rezeki adalah dikarenakan orang tersebut suka bersilaturahmi dan suka membantu kerabatnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki kula dipesen karo guru kula Abu Yazid Muhammad Alawi Al-Maliki. Dibisik kuping kula. Oh, kaya awakmu uripmu kepengin barokah, ilmu barokah. Hendaklah suka bersilaturahmi. Dan mau berbagi dengan para kerabat. Duit tinggal, Masya Allah. Zakat enggak, sedekah enggak, infak enggak. Aku gak ndili kersa gak meten-meteni. Nek wis dhuwit sampean ngelumpuk, penyakit teko gak disusul. Ginjele bot. Manuke gak sok miber. Wis. Sumbaro nek wis manuke gak sok miber. Omamu gak diobong bojomu untung-untungan. Percaya napa mboten? Mulai Lah, kiai-kiai biyen niku nek jaki wong tombo ngono wis sedekah, slametono. Lumpukno sanak familimu, tangga-tanggamu, jaken mangan bareng ngono yai-yai biyen niku. Nek wong saiki, silakan general check up. Silakan datangi dokter spesialis. Dokternya dewe remek. Niki loh. Kalau ada seseorang mengeluh karena kemiskinannya, kesehatannya, itu kan nggih? Cobalah dia mengadakan introspeksi sejenak, sejauh mana dia itu telah memperhatikan keluarganya dan mengadakan silaturahmi dengan mereka. Karena salah satu sebab melimpahnya rezeki, insyaallah hadirnya kesehatan dikarenakan orang tersebut suka bersilaturahmi dan suka membantu sanak kerabat sekalipun tidak pernah dibalas. Kadang-kadang wong dikei lho gak nedon nrimo. Kok titik ngene iki? Ngene cangkem nyocot. Muni don nrimo lho gak, lho kok titik, Ci. Ngekeki ku motor lho, Ci. Ha, kira-kira sampean kena ngono ngamuk apa gak? Oh, kok gak duwe nyocot iki kok. Wabot iki, Pak. Kadang-kadang wong iki dikeki gak muni don nrimo. Lho kok titik. Ngekeki ku Yaris ngono lho, Ci. Oh, nek kepethuk cangkem nyocot-nyocot ngene iki. Sampean gak usah goyah. Walaupun orangnya gak muni don nrimo, Allah Maha tahu. Jadi wong Jawa, Gusti Allah ora sare. Nek sampean nandur apik ya cukul. Bejo sing ngaji dalu iki. Atau dengan kata lain, silaturahmi dan bantuannya kepada keluarga itu dilakukan dengan tulus dan ikhlas tanpa mengharap imbalan suatu apapun. Bah kono don nrimo, bah kono sing penting aku wis ngetokno. Wis cekak dadi udun ya. Lho iso nek mlebune akeh gak tau metu, insyaallah dadi yo. Engko nek udun semat tuh cilik tapi leworo, Pak. Cenut, cenut. Iku ana motoe ini. Nek bang iso tleng, tleng, tleng. Iso nang dididi liwak tleng. Nek fisike sing udunen wae, jek ana sulfanilamid, jek iso dibelan. Bareng atine sing udunen. Karo ngaji wis gak tertarik, dikek qala ta'ala gak masuk, qala Rasulullah gak masuk. Iku atine udunen. Sopo? Kiai kan untune wae. Iku wong wis atine udunen. Bisulnya tidak nempel di bentuk fisiknya, tapi bisulnya sudah nempel di hati. Wangel iki ditambah. Pak, niki sing cerdas soal ilmu. Sampeyan tak dongane jembar rezekine. Dawa umure. Gelem silatur rahim. Beberapa riset, ngomong riset iki ya. Wong saiki gak kei riset kurang mantep. Beberapa penelitian telah menemukan orang yang gemar bersilaturahmi rata-rata sehat badannya dan panjang umur. Berarti hadis ini bisa didekati secara empiris. Dawuh Kanjeng Nabi ternyata cocok dengan keadaan. Beberapa riset telah menemukan orang yang gemar silaturahim rata-rata badannya sehat dan panjang umur. Mulai kiai sepuh biyen, mosok yai tiyang nek seneng silaturahmi niku dawa umur? Iya. Polahe kate dibetek malaikat jono wong iko. Kan dibetek jono wong iko, jare malaikat, wong iko gak tau nduk omah. Kiai ini cerdas. Ditakoni gak ada alasan ini, gak perlu riset ngono enggak. Saestu ta, Yai, nek tiyang niku seneng silaturahmi udah? Iya, Nak. Polahe kate jabut malaikat ana omahe tangga. Ana omahe ponakane. Jare malaikat, wong iki omahe nduk endi? Ada saiki wong jenenge kiai milenial, referensine akeh tak waca. Hadis iki sesuai dengan beberapa riset penelitian ilmiah, orang yang gemar bersilaturahim rata-rata sehat badannya dan panjang umurnya. Niku wau kan jawabannya kiai langgar-langgar apa? Dadi takon bingung. Saestu ta, Yai, nek tiyang niku sering silaturahmi umure? Jangan-jangan tak jawab apa kayak. Akhirnya ngene lho, Nak, jare kiai. Bareng wong iku ati dibedek nyawae. Gak nduk omah. Gak nduk omah, nduk omah iko. Bantu mana nduk omah iko. Jare malaikat wis jarene wis. Engko cek boleh-boleh dhewe. Pak, bisa dilanjut? Saestu. Malah nek kula sing nerangno luwih gulian maneh dituturno ah. Kula kali sampean selain sebagai makhluk individu, sekaligus sebagai makhluk sosial. Nek akeh koncone ya peluang rezekinya dibuka mbek Allah. Pak, mangono santri kula iku nggawa biro umroh, gak payu rono-rono lho, gak payu. Jangan, wong kula niki pakare umroh kok ditawani umroh. Tak waram, Mbak, sampean durung lahir, kula wis ngurus umroh. Tapi wonge bener, nuwun sewu Yai. Damel pelaris. Nah, nek jenengan niki mboten purun niku Yai, sinten sing melok kula? Ati kula nang kedodok. Masya Allah kok tulus. Iso ngitung riko, nderekaken Yai. Mangke nek kula ngitung niku klintu Yai nggih jenengan benekaken. Pokok intine kula niku sampeyan elo niki. Tak pikir-pikir kok nglendek temenan iki, temenan ta wong. Piro? Pun kula hitunge riyin. Mangke nek kelarangan nggih sampeyan suda. Nek kemurahan Yai nggih jenengan tambahi. Tak pikir-pikir iki wong sik tas kok mateng, tak getak-getak kok mateng. Saking gak tau, ya wis tak kei jamaah 50. Tak belo tok. Iki melu wong iki. Lho kula purun Yai nek sing jamin. Ya wis melu wong iki. Engko nanti gak dibudal gak dibayar aku sing lironi. Alhamdulillah Yai, masyaallah. Niku wau kula hitung sak monten wau setunggil tiyang niku kula asal 3 juta nek 50 kula sedeng. Yo, kisah mulia yo. Sing tak biji jujure. Badhe pira kon situ? 3 juta ya. Lah aku ini jenenge wong jenenge nyambut gawe, Pak. Nduk endi nyambut gawe gak kepengin badi. Ngene mboten? Ya wis, kisah mulia ya. Mene-mene aja tau rene maneh ya. Lah wong iki bebek kon mulangi nglangi, Nak. Iki bebek aja diulangi nglangi. Masih marinir sing mulangi, Nak, ya klelep dilik karo bebeke. Ono marinir nglatih bebek nglangi. Aku takon, kuat nduk ndi banyu? Bareng wis dadi rekodil tak hitung iki mang sakmene iki sakmene iki sakmene. Sampeyan ngapike nduk iki? Nggih Yai memang 3 juta. Wis gak apa-apa wis. Halal wis. Tak kei jamaah 50. Jenenge kanca akeh ngebel melok wong iki wis 50 wong. Barean lamun kula dieloki ya wis gak kagak. Wis umurku sakmene golek sing enteng-enteng ae. Golek umroh wong 8 tapi menteri kabeh. Insyaallah direktur bank, menteri, dirjen 8 wong. Iku luwih, masyaallah, renes timbange nggawa umroh wong limang. Wes, dadi sing remek-remek tak kekno sampean. Wes, mudah-mudahan Allah berkenan menjadikan kita semua menjadi orang yang ahli bersilaturahmi. Insyaallah ditata mbek Allah. Allah Maha Pemberi rezeki. Beliau Hujjatul Islam Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali memaknai Allah sebagai Ar-Razak adalah dia menciptakan sarana-sarana rezeki. Dimaknai pula bahwa dia memberikan sarana terhadap seluruh makhluknya serta menciptakan bagi mereka jalan-jalan untuk menikmati rezeki tersebut. Imam Ghazali membagi rezeki ke dalam dua bagian. Pertama, rezeki lahiriah. Mencatat nggih? Berupa makanan atau semua, insyaallah, minuman apapun, pemeliharaan yang berkaitan dengan keberlangsungan hidup. Panganan, minuman yang berhubungan berkaitan dengan keberlangsungan hidup. Kedua, rezeki batinia. Berupa hal-hal yang diketahui dan hal-hal yang diwahyukan. Rezeki jenis kedua ini diperuntukkan bagi jiwa manusia. Rezeki pertama berbuah kekuatan fisik dan kehidupan dunia. Sedangkan rezeki kedua berbuah keimanan, ketenangan jiwa, keberkahan dan lain sebagainya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pak, ono rezeki lahir, ono rezeki batin. Rezeki lahir contohnya ya makanan, minuman sing berhubungan dengan kesehatan fisik. Sedangkan rezeki batinia berupa hal-hal yang diketahui dan hal-hal yang diwahyukan. Rezeki jenis kedua ini diperuntukkan bagi jiwa termasuk pengajian, sampean kayak rezeki paham. Kayak keterangan nyentel, itu rezeki, gak iso dipaksa. Padha ngajine ngono lho, sing nyentel keterangan gak padha. Oh, nang apa ya? Mbok manuke gak iso miber ngono lho. Mbok nerangno gelombang-gelombang frekuensi. Wonge nek nang Wali Songo nduk Tuban mule wis gak gelem ngulon. Keterangane ngono mboten dipahami boto. Padahal mboten ngulon alasan kula kathah siji pegel. Loro akeh undah. Nah, insyaallah. Lah nek ning mrono ziarah terus mbek wong Siloyo ya apa jare wali ya apa sih Gus? Sampeyan tinggal rene kok umate bengok-bengok iku sampeyan gak teko. Wali ini kan roh. Wis ngaji yo enak ngaji yo ae. Bapak sing gak pete kanggo-kanggo iku cek ngulon. Masya Allah, wong kiai nek diundang wong, Pak. Nek teko iku dianggep biasa. Nek gak teko diramesi macem-macem. Paling sangune kurang. Ngono sing ngramesi kejeron. Waduh, apa donya kuwi gak halal. Gak rone kiyaine asam uraten. Ngreges no. Kula nek ngreges putu kula sing anake Saikhul niku sing anu mor mencolot. Ultraman balas. Lah wong mriki asam urat sikat dijerit. Ultraman cek. Waduh. Kok umpama duduk putu tak beleh. Nyendok ngene gak iso umur ultra cek. Wis guyu tok. Meneh-meneh sampean sedih putu kae benerno sing kula omong. Gak ono salah putune, Pak. Masya Allah. Ono santri makani bekutut. Kok adik lengah, pakane ditublek, Pak. Ya iku manuk icul dicucuki. Lah wis ngono aku, sapa sing nublek nang marek? Padahal ya ora putuku sing nublek. Wis tuku maneh, tuku maneh, tuku maneh. Dadi mbane nek karo putu duduk logika sing jalan tapi rasa, Pak. Ya Allah. Mulai bener mata-mata Rasul ya Jaddal Hasan wal Husain. Gak ono mbah abot putu, gak ono, Pak. Percados. Nek ono mbah abot putu menjadi mbah gendeng. Gak ono rata-rata. Masya Allah. Kula nek teko lunga dalu, sing tak golek dudu bojo, Pak. Putu. Anak Muhammad sing wae tak kutang. Tak sungguh-sungguh ngentut perut. Tak sedot. Coba di bojo ngentuti kula ada. Mbak. Bahasa beta tapi nek putu ya Allah. Sing nom-nom ning iso mbuktekne nek wis diputu. Mulai Pak Harto biyen karo putu-putune ya Allah, njaluk apa digawe termasuk njaluk sentul iku. Sirkuit iku. Ha sampean gak iso gaekno yen sampean duduk wong sugih. Bon, bisa dilanjut. Tolong kalau pulang nanti dibuka surat Al-Hajj ayat 50. Falladzina amanu wa amilus solihati lahum maghfiratu wa rizqun karim. Maka orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal-amal yang soleh, bagi mereka ampunan dan rezeki yang mulia. Tegasnya rezeki lahiriah diberikan oleh Allah kepada seluruh makhluk. Sing iman ya dikei, sing kafir ya dikei, sing murtad ya dikei, sing fasik ya dikei. Sedangkan rezeki batiniah hanya diberikan kepada manusia pilihan yang taat kepada Allah. Allah telah menjamin rezeki lahiriah setiap makhluk sesuai kebutuhan masing-masing. Tidak ada satupun makhluk yang diciptakannya tanpa ada jatah rezekinya. Semua sudah disediakan, makhluk hanya tinggal menjemputnya saja. Understand? Siapapun tidak perlu takut tidak mendapat rezeki yang bersifat lahiriah. Terlebih dibandingkan makhluk Allah lainnya, kita memiliki perangkat yang lebih sempurna untuk menjemput lebih banyak rezeki. Nek ono sapi sampean gawa nang lapangan sing sukete lemu, paling dipangan tok. Kruwes, kruwes. Tapi nek uang, Masya Allah, nemu ngono, wah, ya dibabati, Pak. Digawa, ngene mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga dadi keterangan sing barokah. Nah, stressing penekanan kajian malam ini ada beberapa hal penghambat jalannya rezeki. Iki sing kudu dipahami. Sampeyan tak tukang rezeki ini lancar. Barokah. Ndrendeng rezekine. Sae gak tau sepi dhuwit. Tapi tak dudono ono beberapa hal yang membuat rezekiku terhambat. Yang membuat rezeki menjadi seret. Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan semua makhluk secara sempurna berikut pembagian rezekinya. Tidak ada satupun makhluk yang akan ditelantarkannya. Walaupun demikian ada banyak orang yang dipusingkan dengan masalah pembagian rezeki itu. Kok rezeki saya seret banget. Wirid wis tak waca, wis nganut petunjuk kiai, kok rezeki seret. Saya sudah mati-matian mencarinya. Atau mengapa saya gagal terus dalam bisnis? Marung gak jodoh, makelaran gak jodoh. Buntu. Mengapa hati saya tidak bisa tenang dan keluhan-keluhan lainnya? Tentunya ada banyak penyebab. Boleh jadi cara mencarinya yang kurang profesional atau kondisi yang menyebabkan Allah SWT menahan rezeki yang bersangkutan. Nyambut gawe ini gak profesional. Ada beberapa syarat yang tidak Inilah yang menarik untuk dikaji dan direnungkan. Mengapa aliran rezeki kita tersumbat? Apa saja penyebabnya? Pertama, muga-muga sampean dikai rezeki kepahaman. Lepasnya ketawakalan dari hati. Penyebab penghambat rezeki, rezeki tersumbat, orang tersebut hatinya tidak punya jiwa tawakal. Ngandal wakal ya. Ngandal hitungannya. Padahal belum tentu yang dihitung cocok karo hasilnya. Ngene mboten? Wong kadang-kadang sing dihitung breset, sing syukur-syukur dadi kok. Rungokno iki kok. Iku nduk angkutan-angkutan, nek sampeyan hitung nemen-nemen wong gak muncul. Mulane dijak ngaji melok wae. Niki lho saiki percaya, nek kula manten melok ngaji ya rezeki lancar. Akhirnya dijak ngaji tak tinggali ya terus. Nah, dadi berhala kula. Dengan kata lain, penghambat datangnya rezeki adalah bergantung kepada selain Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Atau usaha yang kita kerjakan tidak kita lakukan, tidak kita kaitkan dengan Allah. Mulai usaha apa bukaan karo bismillahirrahmanirrahim, ya. Bersandar kepada Allah, mudah-mudahan Allah memberi kemudahan. Mudah-mudahan ditolong Allah. Lu kudu ngono. Insya Allah nek begitu barokah. Dan ada campur tangan Allah di dalam bisnis panjenengan. Allahumma amin. Kadang-kadang mentang-mentang ngitung, mentang-mentang ahli manajemen, tidak pernah mengkaitkan Allah. Tepak darah tinggi ngitung breset. Rugi. Wong hitungane keliru. Wong kulak 10 didol 8 lah rugi ya. Muga-muga barokah. Nah, sering saya sampaikan. Allah Subhanahu wa taala senantiasa bersama prasangka hambanya kepadanya. Ana inda dhonni abdi bi. Aku Allah senantiasa bersama prasangka hambaku kepadaku. Jangan coba-coba berusaha apapun macamnya, Masya Allah, tidak mengkaitkan Allah. Oh, jadi tinggal Gusti Allah. Cek dipayungi, amin. Cek dikawal, cek diberkahi. Kedua, penghambat jalannya rezeki kedua, dosa dan kemaksiatan. Dosa adalah penghalang datangnya rezeki. Sebagaimana sabda beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Sauban qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innar rajula la yuhramur rizqa bidanbi yusibu. Sesungguhnya seseorang terjauh dari rezeki disebabkan oleh perbuatan dosanya. Ada penutup, pasti ada pembuka. Apabila dosa adalah penutup aliran rezeki, tobat akan membukanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulai ana wong kecil wis tak kai Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ila akhir sayyidul istighfar. Takon, "Gus Ali, iki kan gak hubungane rezeki." Ojo nyocot ae kon. Sing gawe nggambat rezeki dosa dan kemaksiatan. Pembukanya adalah toh Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bidambi faghfirli fa innahu la yaghfirud dzunuba illa anta. Kalau ada penutup, ada penutup jalannya rezeki adalah dosa dan pembukanya adalah top. Kedawan go, Sayyidul Istighfar kedawan maca astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nek kepengin josan maneh wo. Sepertelune wengi sing terakhir, subhanallah bihamdihi, subhanallahiladzim, astagfirullah. Subhanallah bihamdihi, subhanallahiladzim, adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimatihi. Top niki. Niki wirite beliau Al-Arbillah Al-Maghfurah Al-Walid Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah bin Umar Pasuruan. Istiqomah beliau mengamalkan wirid. Subhanallah bihamdi. Subhanallahil azim. Astagfirullah. Subhanallah bihamdi. Subhanallahil azim. Astagfirullah. Kula ijazah umum sing rezekine seret-seret iki diwaca ya. Luwe-luwe usahno dibaca sepertiga malam yang terakhir waktu sahur iku lho. Ya napa ya ini mantun gaya anak adusa nak ya. Adusa cek seger. Orang yang kena stroke, rungokno nggih. Nek kepingin cepet pulih, mandilah sepertiga malam yang terakhir. Carane mandi ana teknike, aja malah digrojok. Sini dibasahi sik 5 menit. Terus areke ya dibasahi. Lho dikandani ya diurip dipijet-pijet ini areke iki. Supaya ngalir teman-teman. Dianu ngene. Usahakan basuh sing bagian tangan kanan, anggota kanan, baru kepala. Nek tensinya tinggi kok langsung digebyor, itu nggih? Dikuatirkan kaget jadi penyempitan pembuluh darah. Terus dipondok jeding wo, jare dikampleng jin tutu. Gak ada waming apa digerojok, menyempit cara tiba ketemu. Lah wong iku nek tiba nduk jeding, alamate biasa mboten sae. Lah wong iku niku jerongkokno jin itu. Ngene iku au. Ngaji sama diulangi teknike adus bareng. Dadi sampe nek mandi malam iku aja moro ndase disikat kaget kene. Sikil dibasahi. Pistole ya dibasahi. Rungokno. Sapa ro mambengi ku dolen nang barong-barongan niku. Umpene dolen kesansang do barong-barongan niku diliciki. Terus iki diliciki sapa ro grabak-grabak bengi. Mari grabak-grabak kon moro mangan kodoro. Moro goblok iku. Ada penutup pasti ada dosa adalah penutup aliran rezeki. Tobat akan membukanya. Andai kita simak doa minta hujan, isinya adalah permintaan tobat. Doa Nabi Yunus saat berada di perut ikan adalah permintaan tobat. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mulai sampeyan nek kepengin donga mandi, nek donga mandi, diulang ya. Selain dibuka hamdalah solawat, sampeyan lebokne la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Apa? Ngene ku wau sing garai nutup iku dosa dan kemaksiatan. Pembukanya adalah toh. Oleh karena itu, ketika aliran rezeki terasa terhambat, perbanyaklah tobat. Dengan hati, ucapan dan perbuatan. Pastel yo pas yo set. Atine yo tobat, ucapane yo tobat, prilakune yo tobat. Ya apa ucapan tobat? Mboten ngomong kejaba perkara sing manfaat. Kejaba sing diomongno barang bener lan manfaat. Nek gak iso meneng, gak iso ngomong sing bener, ya meneng ae. Ketiga, cepet. Penghambat jalannya rezeki yang ketiga, maksiat saat mencari nafkah. Yang harus ditanyakan, apakah pekerjaan kita dihalalkan agama? Jika memang halal, apakah cara mencari dan menjalaninya sudah benar? Tanyakan selalu hal ini. Kecurangan dalam mencari nafkah, entah itu korupsi, memanipulasi timbangan, ono nggih. Usah bajek. Ya Allah. Timbangan wis dikira api-api mulih ndok omah diganjel le. Nek ana santri kok wani ganjel timbangan, men-men sekarat gak iso muni, gak iso nyebut asmane Allah. Boleh keganjel, ganjel tim. Praktek make up dan sebagainya. Lamun hasil menjadikan rezeki kita tidak berkah. Nek di ngono anak ya nang akal. Dibelajar nang bojo, bojone boleh wani. Dadi mbok menawa sampean bojo sampean gak kena dituturi ya sampean kudu mawas diri. Mbok menawa rezeki sampean ngokno nang bojo sampean gak bener. Muga-muga barokah. Ciri rezeki yang tidak berkah adalah mudah menguap untuk hal-hal sia-sia. Tandane rezeki sing boten barokah gampang metu kanggo perkara sing ora ana guna lan faedahe. Nek rezekine halal mosok ge zina ke kendaan ka ono. Dadi wong zina, narkoba, minuman keras, insya Allah uang yang digunakan oleh wis gak bener mulai dibelanja nang dalan gak. Nek kaya bener mikir, Pak. Mosok hasilnya pegawai negeri bayaran wis pancet sebulan oleh 3 juta ben dalu mangku purel. Masuk Pak Eko? Gak mungkin. Gak bener oleh golek. Mulai itu tasarufe ya gak bener. Iki lho. Ciri rezeki yang tidak berkah adalah mudah menguap untuk hal-hal yang sia-sia. Akibatnya apa? Tidak membawa ketenangan. Sulit untuk dibuat taat kepada Allah. Dan pasti menimbulkan penyakit. Allahumma sholli ala Muhammad. Mbok menawa sampean dijak ngaji kok wabot. Gegere lara. Wetenge slendep. Ngaji durung sak jam wis dongkek balak-balik. Salat Isya ngentut ping 8. Munggah teko jeding ngadeg ngono brut. Brut. Iku lawan diperiksa wetenge nang isi diajar insyaallah gak apa-apa. Bensine sing gak bener. Dadi tutup-tutup mesine, bensine sing dijekno wetenge gak bener. Mulai nek nyambut gawe golek rezeki pertimbangan golek sing halal. Usaya halal, carae. Wes. Keempat, singkat-singkat ini. Pekerjaan yang melalaikan kita dari mengingat Allah. Dadi penggawean sing nyebabno hati lali Allah itu termasuk penghambat jalannya rezeki. Waduh, kepengin ora kuwoyo, ya Allah, ngaji ditinggal, urusan ditinggal, weh mbreset. Mbreset kabeh-kabeh, wis rezekine ya luput. Insyaallah ngajine boleh lo. Bertanyalah, apakah aktivitas kita selama ini membuat hubungan kita dengan Allah makin menjauh atau makin mendekat? Tanyalah pada hatinya Terlalu sibuk bekerja sehingga lupa sholat. Lupa membaca Al-Quran, lupa ngaji, lupa mendidik keluarga adalah sinyal menandakan pekerjaan kita tidak berkah. Sing penting berkah, Pak, nggih. Kaya akeh tapi salate bolong. Ngajine boleh morat. Iki lho, kula duwe mantri gigi niki. Kula duwe santri mantri gigi. Nek Senin ditutup ngaji. Buka engko jam 1 kayak buka. Nurut hitungan akal, sapa ndandakno untu jam 1? Tambah laris ya. Tak tahu napa Pak mriku. Niku yai mboten sekedar masang, ana suwuke ya ini. Tiang niki nek Senin mboten gelem buka, dewangi ngaji, pasene sing tunda jam 1. Dadi praktek jam 1 sampai besok iku, Pak. Ono santri kula iku dicoplok niku, masyaallah, dijarno. Wis kono ndak mlangak ngene, wis dicoplok, ndangak terus wis dijarno. Guyon iki. Dari mari dicoplok kon mulu ngene terus. Seneng guyon tadi. Wis, Pak, tolong tenan wis. Dadi nek nggarap wong iku seneng. Akhirnya digarap wong, karcisi antri dijukuk wong. Karcisi antri nomor lho, dijukuk wong. Paling mari nggarap guyon karo kancane kon mlungu ngene. Dadi karcisi antri ku entek. Pasene kok gak ono. Iki digudha tanggae sing kuramil iku sebelah iku. Pokoke mari digarap yo anu. Wah, dinteni lah iya lho. Karcis santri tek kok gak ono pasene. Jarane kebaca iki. Sing digudha ya santri kula, sing nggodha santri kula tak meraji wis. Dadi dinteni wong iku mbene jenenge wong kok ndanak temen. Lah wong karcis kan tekan omong blas. Pun insyaallah. Kelima, enggan bersedekah alias med. Niki. Siapapun yang medit dan suka menahan harta niscaya hidupnya akan sempit dan aliran rezekinya tersumbat. Rumus iki. Sebaliknya, sedekah adalah penolak balak, penyubur kebaikan, serta pelipat ganda rezeki. Sedekah bagaikan sebutir benih menumbuhkan 7 butir, yang pada tiap-tiap butir itu terjurai 100 biji. Artinya Allah yang Maha Kaya akan balasnya hingga 700 kali lipat. Understand? Tolong nanti dibuka surat Al-Baqarah ayat 261. Insya Allah kita kaji pada Senin mendatang. Understand? Pun kula donganan niki. Iku mang jeneng urusan rezeki-rezeki tak dongakno urusan rezeki lancar. Wingi ku tak dongakno mari pengajian udan terus temenan. Iki yo didongakno apa sampean? Mari haji iso umroh kabeh. Nek perlu tak sewakno sak pesawat. Langsung Surabaya Medina khusus bumi selawat. Ya apa bayar apa gratis kira-kira? Wah, gratis. Iki jawab gratis ya ini. Gratis orang umroh sudah gelut. Rebutan nih, mboten? Ya bayar, Pak. Bayar digolekne rego sing murah. Insyaallah 17,5 juta. Nunggu tak deleh teko masjid kono 2 kilo. Lho, cek nom-nom ae lah kowe ya. 17,5 iku njuk ijek masjid teko ndi? Ya deleh nduk Aziziyah kono, nduk. Makbas jin ngono, nang ngene iki murah ngono. Engko tiko bis. Tak pikir ngono, Muhammad mat wong-wong mat pengajian sakno nak, kekno paket murah. Piro, Pak? Tak hitung-hitung paling murah niku 17,5. Setuju aja ini murah. Tak hitung-hitung subsidi kakek-kakek lah, wong siji ku tak bayari. Masuk wae kok. Khusus Banser iki gratis. Lah iki buruane dikebeyoki ben Senin. Dikebeyoki ben Senin iki. Pokoke nek sak mene kabeh langsung tak charterno pesawat Surabaya langsung Medina. Insyaallah 17,5, tapi kudu bumi selawat wong liya ya rugi aku. Uji subsidi paling gak cek wong siji cek 2 juta nih. Ana sing melok wong 200, 400 juta. Kira bimane lho cukup. Tak donganane ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sajaratil asrin nuraniyah wa lamatil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asrafis suratil jismaniyah wa ma'dinil asrar rabbaniyah wa khazainil ulumil istifaiyah sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah wa rutbatil aliyah manin darajatin nabiyyuna tahta liwaihi fahum minhu wa ilaihi wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa matta wa khyaita ila yaumin tub'asu man afnaita wa sallim taslima. Alhamdulillah rabbil alamin. Sampeyan tirokno kula nggih. Nek kula nduding sampeyan melok nduding. Bismillahirrahmanirrahim. Jayalah bangsaku, jayalah negeriku. Sing gak nduting gak mamen lak ilmune. Bismillahirrahmanirrahim. Jayalah bangsaku, jayalah negeriku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.